Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biridhoillah wa syukrah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Para jamaah, para rawuh, para sesepuh, pinisepuh, sedaya kemawon ingkang kawula hormati. Alhamdulillahirrabbilalamin, puji syukur ngasa dalam Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat salam tepat panjuk kematang jenengan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalu niki kula badhe nglajengaken pembahasan tentang zuhud. Sya ha da huruf sya ha da zuhud. Zuhud niku perilakune utawa tingkah polae niku zuhud. Tiang niku zahid. Zahid. Minggu malam Rebo kapan niku kula pun nate bahas zuhud niku kaitane kalih ngilmu ati, ilmu ati, ilmu istilah lainnya niku ilmu hakikat. Nek tata cara sholat, tata cara zakat, puasa, haji, rukun Islam niku. Niku kaitane ilmu syariat, syariat niku. Tapi menawi mun bahas zuhud, sabar, qanaah, niku pun bahas ilmu ati, karena niku panggonane teng ati. Nah, niku kategorinya ilmu hakikat. Nah, zuhud niki kaitannya, misalnya, menungsa niku kan nggak ada kewajiban ya, kewajiban utawa tugas, kewajiban sing individu utawa kewajiban sing nafsi-nafsi niku kan sholat, puasa, zakat fitrah, haji ketika mampu. Niku kewajiban nafsi-nafsi-nafsiyah setiap individu niku sing pun dewasa, mun Islam dewasa niku wajib mboten saged tinggal. Makanya wonten kewajiban sing fardu kifayah. Fardu kifayah bin mungkin anu tergantung nggih, wonten fardu kifayah keluarga. Misalnya jenengan duwe anak, ngrumat anak. Nah, niku kan kewajiban fardu kifayah keluarga. Artinya ketika sing lanang ngrumat, sing wadon mboten napa kok. Pokoke wong loro lanang wadon niku salah siji kudu wonten sing ngrumat, niku kewajiban keluarga. Wonten malih kewajiban kifayah sing sifatnya masyarakat. Ketika wonten mayit, wonten sedulur ninggal niku kan kewajibane kangge masyarakat. Ketika salah satu dari masyarakat niku mun wonten sing ngopeni mayit, niku berarti mun gugur sedaya masyarakat niku mun gugur kewajibane. Nah, kewajiban sing nafsi-nafsi niku di samping sholat, puasa, zakat, haji niku nggih wonten malih jane. Nggih sami-sami wajib. Wau niku sing dicontoh nang ngrumat anak. Nggih, bagi yang sudah punya anak tapi sing mboten gak ada anak yang mboten fardhu ngain. Nggih, individu niku fardhu ngain.
ketika pun lebih dari satu orang berarti kan kifayah itu jamangah sifatnya. Oke, ngrumat anak niku kan kewajibane wong tuane. Napa? Ora ibune ya bapake kudu ngrumat, kabeh salah sijine kudu ngrumat. Napa ngingurewang niku kan tidak menggugurkan kewajiban, hanya bagi tugas. Contoh kan ketika jenengan wis ngingurewang, anaknya tiba-tiba kecelakaan misalnya, kan sing tetep tanggung jawab wong tuane, boten rewange. Sing kudu napa jenenge? Kudu nggawa wong rumah sakit ngurusi ini dan itu niku kan wong tuane. Sing susah niku wong tuane, kewajiban wong tuane. Ketika jenengan ngingu rewang ngene iku hanya tidak menggugurkan kewajiban tapi hanya membagi tugas, meringankan pekerjaan. Tapi zaman seniki kata gitu, wis duwe anak, lanang wadon pada kerja, anaknya tip nambah. Niku fikih model bundi lah, mboten paham. Padahal kewajiban ngurmat anak niku kan wong tuane. Niku salah satu contoh. Wonten malih kewajiban misalnya kados kula lah, kula niku kan seneng ngaji. Ya mungkin karena seneng ngaji, kawit riyen ngaji. Jadi ketika wonten kados teng mriki mboten-mboten ngaji, niku atine susah. Napa nggih muncul rasa ayo padha ngaji kados niku. Kan niku juga niku kewajiban. Nah, terus kewajiban, nah ngilmu niku nggih wonten kewajibane niku wonten napa jenenge jenengan ngaji ngertos niku menimbulkan kewajiban. Contoh sing paling gampang mawon, jenengan mboten ngaji, mboten nate ngaji, jenengan biasa nyolong misalnya, iya nu santai-santai mawon. Tapi ketika jenengan pun ngaji bahwa nyolong niku dosa, ketika jenengan nyolong niku teng ati niku muncul protes. Nah, niku terus berarti kan kewajibannya aja nyolong atau niku kan muncul menimbulkan kewajiban ngaji niku kan. Nah, sing jenenge zuhud niku mboten saged menggugurkan kewajiban. Contoh misalnya jenengan nggo klambi sing mewah kedodoran niku misalnya dianggap pamer. Lah aku tarap nganggo celana pendek bae lah kados niku. Celana pendek kaosan. Sholat pun tetep kados niku, jadi gara-gara zuhud aku sholatnya kaosan celana pendek niku nggih mboten angsal kados niku. Terus tetep zuhud niku nggih dalam rangka menjalani kewajiban atas niku, mboten saged menggugurkan kewajiban. Zuhud niku mboten saged menggugurkan kewajiban. Ihsan niku napa nggih? Ihsan niku kan napa meyakini utawa napa nggih? Meyakini bahwa Gusti Allah niku mirsani. Pripun nggih bahasa Arabe kelalen. Meyakini bahwa Gusti Allah niku mriksani dan ketika mboten saged napa? Mengakui bahwa Tuhan niku mriksani dan ketika mboten saged meyakini bahwa Gusti Allah niku mriksani. Ihsan niku niki kaitannya di kaitan kali ihsan. Ihsan kan secara umum niku ihsan ilmu. Secara umum niku ihsan. Nah, teng lebete ihsan niku nggih wonten zuhud, wonten napa? Sabar lan sak piturute niku. Teng lebete ihsan niku. Nah, teng mriki wonten hadis wa Tirmidzi saking Imam Tirmidzi az-zahadatu utawi zuhud fid dunya ing dalem dunya iku laisa ora ana apa zuhud iku bitahrimil halali ngaramake perkara kang halal.
Atas ma'am niku kan halal. Tapi gara-gara jenengan kepengen zuhud orang ma'am misalnya. Ma'am dianggap haram misalnya. Ini ku ngimoten angsal. Mengharamkan barang sing halal niku mboten angsal. Jenengan duwe motor gara-gara khawatir pamer motornya di jenengan mengharamkan diri sendiri nganggo motor niku ngimoten angsal. Wala idongatil mali lan ora nyia-nyia harta benda, menyia-nyiakan harta benda. Suhud niku mboten maksude mengharamkan barang halal atau menyia-nyiakan harta benda. Jenengan duwe motor nggih dienggo motore. Den niati kanggo ibadah. Jenengan duwe harta benda rupa napa mawon nggih dimanfaataken nggih ngibadah, mboten nggih pamer maksudnya. Walakin angin tetapine az-zahadatu utawi zuhud fi dunya ing dalam dunya iku ala takuna ora ono siro bima kelawan barang fiyadika tetep ing dalam tangan iro au sako iku lebih kumandel bima kelawan barang fiyadillahi ing tetep ing dalam ngarsane Allah. Wa antakuna lan yento ono sopo siro iku fi sawabi ing dalem ganjaran, fi sawabil musibati ing dalem ganjarane bilai. Ida anta tatkalane ngenani siro usib ta tegese ngenani bilai ing siro iku arhobu lewih den demeni mingkatinimbang siro fiha ing dalem musib. Lau anaha lamon tetep opo seduhune musibah iku ukiat dan tetep pake opo musibah laka marang siro. Nah niki lanjutannya wau niku suhud niku mboten mengharamkan barang halal, mboten nyia-nyia harta benda, tetapi ne nopongi ngalap cukup terus niku. Terus nopo sing jenengan gadai niku nggih dimanfaataken lan mboten perlu nopo nggih kepengin sing liyane maksudnya niku. Duwene nopo niku sing dimanfaataken lan mboten perlu kepengin liyane terus niku. Mboten melik liyane terus niku. Lan ketika nampani musibah niku lila legawa kados niku nggih. Mboten protes, mboten ngersulah. Napa mali pamer. Kan wong larang pamer kan zaman seniki wong nggih. Lewat HP niku larang pamer. Napa-napa pamer. Nah niku ketika jenengan nampani musibah saged lila legawa sabar nrima niku juga termasuk zuhud. Jenengan manfaataken napa sing jenengan gadai dalam rangka nggih diniati ibadah niku juga zuhud. Wal kudung yu lan critake sapa Imam Kudai az-zuhdu utawi zuhud fi dunya ing dalam dunya iku yurihu ngesoake opo al opo zuhud al qalba ing ati wal badana lan awak warogbatu utawi demen fiha ing dalam dunya iku taksiru hama ngekehake ing sumpek wal hasnalan susah. Nah niki suhud niku panggonane teng ati. Terus atine niku ngerasa cukup, ngerasa napa ngi syukur niku atine kados niku.
terus apa jenengan nganggo motor jenengan lagi nganggo kelambi wangi-wangi niku kula mboten ngertos jenengan lagi pamen apa suhud mboten ngertos sing ngertos niku atine kiamat. Karena bisa jadi jenengan nganggo kelambi wangi-wangi dalam mereka lagi banget syukure karo Gusti Allah. Tapi bisa juga wong liya nganggo kelambi wangi-wangi lagi pamer karo manungsa niku kan benten-benten mungkin. Teng atine kan beten nggih. Nah suhud niku panggonane nang ati. Tidak bisa di apa jenenge ora bisa diprediksi nganggo pikiran terus niku. Wonten-wonten rumuse. Mboten-mboten rumus, mboten-mboten tidak bisa diprediksi dengan pikiran. Karena panggonannya teng ati. Nah, ngekeh-keh dunia. Iki demen dunia. Kewalikannya suhud niku demen dunia, utawa kedunyan. Demen dunia niku ngekeh, ngapa, ngekeh-keh susah lan sumpek, sumpeke ati. Contoh sing gampang mau napa nggih. Jenengan duwe lemah mumungan sing nggih pas ngote umah di panggone tok niku. Niku kan ayem nggih, ketik beda kali misalnya jenengan tanahe kathah amba kebon duren wis lagi pada tua, mesti jenengan mikir durene wis lagi tua kudu ngodek nawong kon jiret, wis dijiret wis lagi pada gigal jenengan mikir maning, alah mau bosan itu colong ngobong itu penek ngobong, kudu teronda nih, lan sapi turut Amerika, durung mau ngurusi pajak, durung mau ngurusi batian pada gugur, lan sapi turut ini kan, anggur wong sing ora ndek lemah mbah mesti mboten gadah pikiran mboten gadah beban ngurusi wit duren ngurusi pajak ngurusi patian lan sakitu. Niku sing duweni beban kudu ngodek kena, kudu ini itu kan wong sing duwe lemah. Contoh maning misale jenengan motore butut dislah be kadang urip kadang mboten cok urip cok mboten jenengan tegletak nang pinggir dalan ki ayem-ayem mawon lah masa nang wong sing lirik tapi ketika jenengan motore anyar mulus regane be 50 juta mriko tegletak pinggir dalan mesti warna-warni slingat-slingut jenengan lenggah nang mriki mboten tenang mboten mesti beban. Nah niku demen dunya niku marekna ati sumpek lan susah. Niku perkara dunya. Mah contoh mali misale jenengan duwe bojo luwih sing siji loro telu misale mesti nggih masalahe tambah. Masalahe tambah. Terus kenapa menungsa niku seneng ngumpul-ngumpulna dunya, seneng ngekeh-ngekeh dunya niku karena nafsu kaitane iki. Nafsu niku napa sing ngridu niku setan. Setan niku banget pintere ngrisiki menungsa iki. Setan niku ngrisiki menungsa niku pinter banget. Licik ya setan niku. Terus menungsa niku dadi seneng demen maring dunya. Memang asline nggih nepsune menungsa niku seneng dunya, asline. Nah, dikrisiki setan tambah muyam kados niku. Tambah muyam, asline menungsa nggih seneng dunya. Memang nepsu diciptakan saking Gusti Allah kados niku. Begitu dikrisiki setan tambah muyam senenge gitu. Terus makanya wonten tiang bulan puasa jadi setan banda tapi yang tetep wonten wong sing masih atlan sakit durute
Niku karena maksiate muncul saking nafsu nek yamuk, setane ta mung dibandar. Nafsu nek yamuk sing mboten saged dikendalikan. Atus niku terus. Setan niku kan kerjane numpangi nafsu, numpangi ngrisiki gitu. Pun lajenge bismillahirrahmanirrahim. Oh ini kita taksi wonten lanjutan awal bitolatu utawi angguran-angguran iku tukosil kolba ngatosake ing ati. Bismillahirrahmanirrahim. Matobroni yu lan critake sapa yang matobroni. Tafarrahu ngetongake sira kabeh utawa ngrampungake sira kabeh. Min humumi dunya saking pira-pira kesusahane numrih dunya. Mastatotum selagi nek kongang sapa sira. Fa innahu mongko seduhune kelakuan. Man utawi wong kanat ana sapa wong. Kanatid man utawi sapa wong kanatid dunya lamun iku ana apa dunya iku aksara luwih akeh-akehe aksara hamihi luwih akeh-akehe kesusahane utawa kesibukane afsaha mongko ngunjarake sapa Allahu Allah doyatahu ing inane man. Wa jangalalan andate ake sapa Allahu faqrahu ing fakire man. Baina ainaihi ing dalem antarane matane man. Wa man utawi wong kanatil akhiratu. Lamun ono apa akhirat iku aktsaru hamihi. Lewih akeh-akeh kesibukane. Lewih nyibukna wong akhirat. Jamanga mongko ngumpulake sapa Allahu taala amrohu ing perkara neman wa jangalalan dadekake sapa Allahu Allah ghinahu ing rasa sugih man fi qalbi ing dalam ati neman wa maqbalan ora madhep sapa kawula sapa ngabdun kawula bi qalbihi kelawan atine ngabet illa lillahi illallahi marang Allah illa jangalallahu kecuali njadekake Allah kulubal mukminina ing pira-pira atine wong mukmin. Kaitane kali wau niku. Dados wong sing sugih niku niki cerita hakikat, cerita hakikat. Wong sing ngrumangsa atine bisa ayem tentrem. Wong sugih niku maksude. Niku wong sing ora duweni dunya pirang-pirang lan atine tentrem. Tapi wong sing duwe dunya pirang-pirang justru sing dadekna atine susah sing menyebabkan wong niku dados fakir dumateng ing dalem ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Karena perhatiane niku telah teng ngurusi harta bendane niku kata sing dicontoh nawau. Durene wis pada tua, kepikiran ngotek-atian. Begitu wis pada mateng gari kepikiran mokto colong wong begitu ana sing nembung arep tuku lah kemuran dan sak diturute perkara nek kata sibuk neng urusan dunia katone. Nah niku sing tumrape Gusti Allah niku dianggap wong fakir, wong miskin. Wong karena kebutuhane akeh miskin. Tapi wong sing dunyane sithik pekewuh dunyane niku sithik karena dunyane sithik akhirnya pekewuh dunyane sithik niku dianggep wong sing sugih mumbuhe Allah Subhanahu wa taala karena atine niku munayem. Niki ilmune Kanjeng Nabi. Ilmune ilmu dunya beda maling. Ilmune dunya kan kudu ngumpulna dunya sakeh-akeh
Gua anak butuh. Sini gue. Padahal mboten mesti nggih. Kathah tiyang sing ngumpul-ngumpul donya jebule begitu mati nggo rebutan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa saykhoni lan critake sapa Imam Bukhari lan Muslim. Qalat dawu sapa Aisyatu Aisyah radhiyallahu anha. Masabnya ora tahu weruh sapa alu Muhammadin keluargane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min khubsi sa'irin saking roti sa'ir yaumaini ing dalem mangsa rong dina mutatabiaini kang nuli-nuli karone hatta kubido hingga den pundut sapa Kanjeng Nabi dados Aisyah Sayyidah Aisyah sedawane dados garwane Kanjeng Nabi niku mboten nate manggihi Kanjeng Nabi kecuali dahare niku roti sa'ir ing dalem yaumaini rong dina niki menceritakan saking suhute Kanjeng Nabi terus dahare niku sederhana banget mboten sing aneh-aneh. Lajeng liwat Tirmidzi lan critake saking Tirmidzi kala dawuh. Sapa Abdullah ibni Mas'ud. Nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sare sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngala khosirin ing atase klasa kasar. Faqoma mongko jumeneng sapa Kanjeng Nabi waqot asaro hale teman-teman bekas fi jambihi ing dalem lambunge Kanjeng Nabi. Fakulna mongko matur ingsun ya Rasulullah. Duh Kanjeng Nabi, lawit takhuduna lamun andamel kula laka kagem panjenengan witokan ing lemek. Fakola mongko dawuh Kanjeng Nabi, mali utawi opo walid dunya iku tetep kadue ingsun lan kadue dunya ma utawi barang ana fid dunya utawi ingsun ing dalem ngalem dunya illa karokibin kejaba kaya dene wong kang numpak tumpakan istadulla kang ngiyup sapa wong tahta sajari ing atase ing ngandhape wit sumaroha kemudian istirahat watrokaha kemudian mangkat maning. Kanjeng Nabi niku sarene saking suhute Kanjeng Nabi sarene niku lemekan klasa kasar terus ketika Kanjeng Nabi wungu niku bekas klasane nempel teng awak terus niku saking klasane kasar terus bekasane niku nempel teng awak. Nah, wonten salah siwi jining sahabat niku protes utawa bukan sanes wonten nggih. Nawani Gusti Kanjeng Nabi kula mawon lha sing dados kelasane, dados niku nggih. Melas karo Kanjeng Nabi njenengan. Nah, Kanjeng Nabi mboten kersa. Nggo ngapa sih? Dados niku nggih. Karena urip niku sejatine kaya dene wong kang numpak kendaraan wonten wit niyub nenging sarwit istirahat rampung mangkat maning. Nah urip teng dunya niku sing sedawane wonten sing 70 taun wonten sing 70 taun wonten sing 30 taun benten-benten tiyang sejatine urip teng dunya niku mung sekedar istirahat mampir ngombe karena perjalanan hidup kan saking alam misal alam ruh alam kandungan, alam dunia, makanya alam barzah dugi akhirat itu kan perjalanan panjang. Nah, teng dunia niku sing 70 tahun atau sing 70 tahun niku dibandingkan perjalanan panjang niku anu sekedap tok. Mung
mampir ngombe lah atau mampir ngiyuh. Karena mangke teng akhirat mriko ribuan tahun mangke. Teng dunya kan 70 tahun, 70 tahun. Ya 80 tahun 100 tahun iki. Niku dateng wong-wong sing saged umur iki mriko. Niku hitungannya dibandingkan alam selajengi pun niku anu cindek banget. Ana teng akhirat mriko teng mahsyar niku ribuan tahun. Perjalanan niku ribuan tahun. Atas niku. Mun cekap semantan rene. Mboten wonten pertanyaan malih, Bang. Mboten nggih. Kados niku mugi-mugi nek ngaji kados iki kan saged napa nggih betaya niku dadi atine adem. Ora mulap-mulap. Utang pirang-pirang ya seketika adem. Pekewu pirang-pirang ya seketika adem meskipun mungkin bar napa ngaji ya umbep mandi. Nah ngaji-ngaji ini kados niki iki betai sane. Karena atine adem. Saking kalau cekap semanten rin kurang lebih nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.